Obat komando. Dorong lagi obat. Apa tuh ya? Iya. Apa? Pesta perkawinan sirah manisan iki akad nikah sirah tukang larai kita wong alim ayuning rupa jakate ampun kegila-gila. Wah. Alam obat maju dia nomor itu. Mama ini. Badan urip kayak mati pikirin langkah gede wong ditinggal kawin larane ampun nusuk ning batin ya Allah Ding pengen kono. kayak ini temen mau ditinggal kawin Among ya toli gana. temenannya karo kita bilang-bilangannya karo kita kawinnya karo orang saya jenuh pantas Konon iya aja di teman-teman akan. Zaman kini pegat kawin lagi usum. Lagi musim ini kalau mau nemblik turbo. ngomong cinta ngajak kawinan tapi nyatane ayah karo wong liya Kayak dia kayak kono. iya Sing dia kali mau bejak ini. Ya Allah nasib. Sing pengen moga sing pengen. hubungan kita wis jejer anger tapi nyatane sira karo wong sejen nyandang lara nyandang wira ati sekarat kekasihan ora tersangka beli juga sira ingkar janji badan urip kaya mati dikira selangkah gede wong demen ditinggal kawin larane ampun nusuk ning batin ya Allah Mama Len jalan-jalan karo kita Mama Len dulang-dulangan sampai karo kita Mama Len sampai di kos-kosan masih bersama Afir Putra hormat yang masyarakat Musim pengen putra. Ya Pak. Ye bro. ngomong cinta ngajak kawinan tapi nyatane sira karo wong liya Sing gue ambil putra. Sopan. Loraisa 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 hubungan kita Loraisa Loraisa wis jeger ander Loraisa Loraisa tapi nyatane Loraisa karo wong sejen nyandang lara nyandang wira
Bung Siti ang benar kita angker istirahat wilayah Pak istirahat sampai memang kurang tanam kasih sayang ini kurang nongkrong di kafe sih aku ada bangun gaji Omong cinta ngajak kawinan tapi nyatane ayang karo wong liya. Hubah. Yo, masih bersama Amir Putra. iki bro ade sing paling ambung kan Hubungan kita wis geger andir tapi nyatane sirah karo wong sejen nyandang larang nyandang wirang hati sekarang tuh sekekasih iya salah pesta perkawinan sirah pangisane kita akad nikahe sirah juga larai kita wonge alim ayu ning rupa jahate ampun gila-gila. baik baru saja kita nikmati kebersamaannya.